bertemunya dua pasunatan, dua keluarnya mani, baik secara disengaja maupun tidak disengaja. Wal mautu sing nomor telu mati. Jadi nek wong mati iku berarti kudu diadusi, adus gede. Bedane nek wong mati karo wong urip, nek wong mati iku aduse lagi wudu, nek wong urip wuduse lagi adus. Walalah tadul lan telu perkara tahtasu khusus dia sebab dia kelawan telu apa sapa anisahu wong wedok waya al haidu haid wal nifasul nifas wal wiladatu lan wiladah. Jadi wong wedok nek bar haid bar nifas bar lairno wajib adus gede. Faslun tawi iki kono pasal wa fara'idul ghusli utawi fardu-fardune adus iku salah satu asya'a telu pira-pira perkara. Nomor 1 aniyatu niat, nomor 2 wa izalatu najasati lan ngilangi najis. Ikan lamun ono apa najis badani ing atase awake. Jadi ini awake ana najise dilangi. Wa isalul ma'i lan nekake banyu fi jami'i sya'ri ing dalem sekabehane rambut wal basyarati lan kulit. Jadi semua bagian rambut dan kulit dibasahi dengan air, tidak ada yang dikecualikan. Tegese awakmu umpamane digajar Gusti Allah ya umpamane dilalah luwemu digajar Gusti Allah ya. Nah, itu ana bagian kulit luar yang kemudian susah terkena air. Mergo lemu itu biasanya apa? Pokoknya budi. Ya, pokoknya budi nempel ini. Lah iki nek adus kok jerone ora kena banyu, mongko dianggap durung adus, ora jadi adus. Jadi piye? Dari nek wong lemu kudu di apa jenenge? Yo dibasahi bagian ngene yo. Iki nek adus gede. Naam. Terus boleh manani juga rapi. Aku tunggu kabar. Pokoknya sing kitabe manani orang lengkap mulai tanggal 1 Syawal. Ini kok diperiksa mulai manani kok lengkap. Berarti mulai tanggal 1 Syawal. Sepakat ya? Kita sepakat teman-teman. Oh sing bagian ngecek ono duwi. Kok dicek siji-siji. Maknane kok ora lengkap berarti 1 Syawal. Nah, wa sunanuhu lan sunah-sunahe adus iku khamsatu asya'a 5 pira-pira perkara. At-tasmiyatu nomor 1 maca bismillah. Wal wudu lan wudu qablahu ing dalem sadurunge adus. Wa ibrarul yadi lan nglakokake tangan alal jasadi ing atase awak. Wal mualatu lan tuli-tuli. Wa taqdimul yumna lan disekake tengen alal yusra ing atase kiwa. Jadi adus tangane di apa jenenge diratakno sak awak. Senajan wis umpamane awakmu aduse nganggo shower. Ya lek nek adus shower iku lak gak perlu diratakno jadi nganggo tangan. Wong semprotan ngene tok. Tetapi nalikane awakmu adus gede, tanganmu kudu diratakno sak awak. Sak awak kabeh. Iku sunah. Nah, disekake tengen daripada kiwa. Faslun wal intisalatu utawi adus-adus al-masnunatu sing den sunahake iku sabatu nomor 7. Lah sabata asyara nomor 17 guslan apane aduse. Guslul Jumu'ati adus Jumat. Dina Jumat adus. Wal aidaini lan sembahyang id loro. Wal istinsa wal istinsa ya. Wal istisqa lan salat dalam udan. Wal khauf lan salat khauf ana sine ya. Wal khusufu lan grono apa salat grono bulan. Wal khusufu lan salat grono srengenge.
Wal ghuslu lan adus min ghuslil mayiti saking ngadusi mayit, tegese bar ngadusi mayit awakmu yo adus. Wal kafiru utawi wong kafir ida aslama nalikane mlebu Islam. Wal majnunu lan wong edan. Wal mu'ma'ale lan wong sing bar semaput ora sadar. Ida apa-apa nalikane wis sadar karone. Jadi wong edan kok waras kon adus. Contohnya wong edan waras apa? Ya kok tukang apa jenenge? Main apa? Jaran kepang itu. Kesurupan itu edan. Nah, ngono iku nek bar jaran kepang, bar kesurupan terus kon adus. Nah, wal ghuslu indal ihrami lan adus ing dalem nalikane nandang ihram. Walidukuli Makkah lan krono mlebu Mekah. Walil wukufi lan krono wukuf bi Arafah ing dalem Arafah. Wal mabitu lan inep di Musdalifah ing Musdalifah. Wal iramil jimari lan krono balang jumrah asala di sing telu. Wa tawaf lan adus tawaf di sa'i sing barengan karo sa'i. Walidukuli Madinati lan krono mlebu kutone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu adus-adus sing disunahno, kemudian adus perkara-perkara sing dadekno sunah awakmu nglakoni adus. Apa? Kok jujur bisalah tapi sama itu? Ngerti apa sih? Wal Dora. Oh iya, sorry. Faslun. Wal mas'u tawi musab ala kufaini ngatasi kufloro iku jaizun oleh bisalah ganti syaron itu sebab kelawan telu biro-biro syarat. Ayam tadi ayat to memulai apa lusuhma nganggo kuf ba'da kamal itu harati dalam sakwise kamal sempurna atau harati suci. Jadi nalikane nganggo dite wudu dan tidak nandang hadas. Wa ayyakuna lan yetono apa floro sepatu loro satira ini nutup karone lima hal ghusl fardhi maring panggonane adus fardu minal qadama ini bayani saking sikil loro. Jadi menutup apa? Bagian kaki. Menutup bagian kaki secara sempurna tegese tekan dhuwure polok. Ini sing bisa dianggo ini zaman modern itu sepatu boot. Ngerti sepatu boot? Nah, sepatu boot itu nek dhuwure sak dhuwure polok iku iso. Misalnya kowe wudu, sepatune gak usah dicopot, engko dhuwure sepatu ditelesi tok ngene nganggo bae. Oleh. Ya. Angger nutupi, angger nganggone nalikane suci. Nah, wa yaqula lan ento ana apa sepatu loro mimma saking barang yukinu sing memungkinkan apa tandul masih tata apa? Tata biul masih terus menerus nganggo mlaku alaihi ma ngatasi sepatu. Jadi sepatune dienggo terus iso. Wa yusahulan den la wa yusahulan masuk sapa al-mukim wong sing mukim yawan sedina walailatan lan sewengi. Wal musafiru tawi wong sing musafir lelunan iku salah satu ayamin telu pira-pira dina wilayah 5 kelawan pira-pira wong ini. Wa tidakul muddati utawi kawitane mangsa min ini yuhdisu saking nalikane yudisu hadas sapa wa badal usil kufain ing dalem sawise nganggo
kuf loro. Baik masahamu kelamun musab fil hadori nalikane ning omah, sumasa nuli keri-keri lunga, au masaha utawa musab bisafari dalam lelungan, suma apa nuli keri-keri manggon, atama nyempurnakake atama nyempurnakake sapa wong mashamu kimin wasuhane wong sing manggon. Wa yutilu al-mashu lan batal wal mashu musab bisalah sati asya'a sebab telu biro-biro perkara. Bihal iha nomor siji sebab nyopot sepatu. Bihal ihima sebab nyopot sepatu loro. Wang kita ilmuda lan apa teke mongso. Wa ma yujibu wa ma lan barang yujibu sing majibake apa ma halus lae adus. Jadi nek ana wudu kok nganggo musab dhuwure iku apa? Nek sepatune dicopot maka dia batal. Waktu nempel batal. Perkara sing majibake adus telu mau ya. Nglairke head utawa apa nek wong wedok nglairke head utawa nifas utawa ketemune pasunatan loro utawa ngetokno mani utawa mati maka dia harus dicopot. Faslon tawi pono pasal wasyaro itu utawi piro-piro syarate atayamum ditayamum khamsatu asya'a ana 5 piro-piro perkara. Ana nyanyi-nyanyi kosong-kosong. Apa? Kafe ngarep dulu. Ya iya. Oh. Semua kok nyanyi-nyanyi. Terus. Iya mau. Wasyarah itu tayamum bil khamsatu asya'a. Nomor 1 wujudul udri anane udur bisa paring sebab lunga au marodin utawa lara. 1 loro wa dukul waqti sholati lan kebune wektu salat wa talabul ma'i lan golek banyu wa ta'anzara lan uzur sapa wong istimalau ing nganggo banyu wa iqwazuhu lan ora nemoke wong badan tolabi dalam sawise golek sing dadekno oleh tayamum. Tayamum nganggo apa? Wa turabu atairu lemah sing suci alladzi kang lahu tetep kedue lali gubarut debu. Jadi yang boleh digunakan adalah tanah yang ada debunya. Fa'inna fa'in khalato moko lamun nyampuri hu ing lemah jasun apa jasun itu kerikil naik ke atas. Ya ke atas jasun. Ke atas kok. Yo telek sing mengeras. Ya, telek kan iso mengeras. Masalah telek iki iso atos. Telek itu nek dibarno garing kuwi ora dadi watu. Naam. Auralun utawa kerikil lam yajus ora to. Buat ring ngarepe masjid. Ini masjid kono acarane. Kan ini ya masjid apa? Masjid apa sih? Anur kan dari gawe acara saingi. Lawatan bro. Ngopo maca Quran bareng-bareng kono acara ya? Anur gak tau acara. Tapi apa?
Kan ini akun mukadangan tau. Ataman Quran aku speaker kok nyewa speaker sing gua iki. Terus kon ngademno kafe nih. Wes saing-saing kan lagi. Wa fara'idu tawi fardu tayamum iku ana arba'atun papat. Arba'atu asya'a papat pira-pira perkara. Nomor 1 an-niyatu niat. Wa mas'ul wajihi lan musab wajah. Wa mas'ul yadaini lan musab tangan loro. Wa mas'ul ma'al mirfaqaini sertane sikut loro wa tartib bulan tertib ya. Wis omene takoki ana wong biasane wong iku engkek wong kutho iku kepingine engkek tayamum tapi ra ngerti carane. Tayamum kok sikil barang diwasuh ku lha. Tayamum ku yo kok rai karo tangan. Kadang-kadang aku dulu wong kutho-kutho iku engkek ono tayamum kok ngene. Dene nempelno ngene apa jenenge kursi pesawat iki. Plok. Terus bari ku rai. Barai plok kuping. Tangan kuping baru sepatutnya dicopot. Wow, tenan. Jadi mau apa kok niat, rai, tangan loro nganti tekan apa? Sikut tertib. Wes, bapak ibu. Wa sunanuhu sunai tayamum salah satu asyaat itu pira-pira perkara. Atas niatu muni bismillah wa taqdimul yumna disake tengen alal yusra ing atase kiwa wal mualatu lan nuli-nuli wal ladzi utawi kang yutilu batalake apa alladzi at-tayammum tayammum iku salah satu asyaat telu pira-pira perkara ma abtala al-wudu'a ma barang abtala sing batalake apa ma al-wudu'a ing wudu wa ru'yatul ma'i lan meruh banyu fil ghairi waqti shalah ing dalem liyane waktune shalah wa riddatu lan murtad wa sahih titik. Tiga perkara itu dadekno apa? Tayamum batal sesuatu yang membatalkan wudu. Apa sing batal wudu? Nduk urut sitok-sitok ajar lagi berdiwaca ora mulai iki hitung ireng sing tulis bae. Apa? Nduk sing batalno wudu apa ae? Duh malah delik. Oh, rumah sana aku ra iso delok piye. Delik lah wae aku main yo ketok. Oh, ketok. Ayo, apa? Apa urut siji-siji. Apa? PAP. Oh, PAP ora ono PAP. Aki anbar ngono alladzi yang wudu ngono kok mau lho. Nomor 1 apa? Diulang kok. Nomor 1. Oh. Apa? Walah ini. Apa? Cingis malam mandi buburi. Pada. Coba jenenge iki jenenge sapa? Nur. Nur diwalik ran Melayu berarti. Nur sapa? Masjid Anur. Apa nomor 1? PAP. Alladzi yang wudu'u 1 apa? Nah wis bar ngono kok kalian cakoki apa sing batalno wudu? Masjid Anur. Jere pokoknya Masjid Anur PR. Apa? Murtad. Iki mau ora batalno wudu.
mau apa diingin? Ya gila itu kok. Ono 6 kabeh ono 6 mau lho lagi bar dibaca. Alladzi yang kudul wudu'a sitatun ono 6 asya'a perkorone nomor 1 apa? Allah ya karim. Lagi bar dibaca kok. Besok nek digedheki gak iso ngadeg. Walah ben ngaji mononas gue tenanan. Wis tambah-tambahan gak iso. Masa sing batal mung yo ora iso sisan aja. Nur, kita sing ilem tok iki lho. Iku lho halaman 6 iku ono halaman 6 faslun. Sing lagi bar iku halaman 6 faslun alladzi yaqudu al-wudu'a. Apa? Dalan loro, perkara metu saka dalan loro batal wudune. Apa neh? Sesire. Tidur ning piye ora terusane ndak? Illallah. Ala ghairi hayati al-mutamakin. Berarti dia mau sesire nur apa iki? Ing atase liyane kahanan tetep berarti turu sing molak-malik. Terus sisire. Kotak-kotak gak iso tak kon turu tak sekak yo. Baru kotak-kotak kaya sekak ada. Hilang akale, sisire. Sisire. Apa? Mendem. Terus mendem iku sebabnya kok wazawalul aqli bisa kren ilang akale mergo mendem yo apa neh itu kabeh apa demek wong lanang sing demek apa apa kulit apa kulit sepatu terus tanpa aling-aling jejere wong lanang demeh wong wedok tanpa aling-aling utawa sebalike terus jejere itu kabeh 6 kabeh 6 ayo nganggo apa? Nganggo tutuk. Nganggo jurune apa-apa. Ayo apa nih? Jangan ireng kaya wong layap. Apa? Ini apa? Latihan ini kok. Pokoknya yang latihan ini ditambahi orang iso sesuk ngadeg mulai sesuk. Ben keras. Ya ora. Jalanan tapi gak iso push up sesuai tanggal. Di tanggal piro? 21 push up ping 1000. Tapi gak iso push up ping 1000. Ayo, mau pelajaran ini apa? Demi apa? Gak usah nomor driji, tapi nomor driji. Apa? Alfa itu apa? Alfa. Alapa. Apa alapa? Bunderan, la ilaha illallah. Bunderan silet itu, bunderan silet. Ya Allah.
Halaqah iku maknane bunderane silit ngalal jadid berarti ya kabeh ana pira 6 apa ae iku sita-sita jalanan saiki ora iso sisa tetap ayo ora iso kabeh apa siji apa sing batal wudu siji barang itu sampai dalam 6 yo sisire tiga apa? Liane kita antel, jadi hilangnya akal sudah penting udah loro, jadi lagi telu kabeh nemu, raiso push up ya, ayo, iso naik wandi, ayo, kayak itu limo, siji, loro. Telu papat lima usap yang lagi bersebut no wis lali mulane nek kancane jawab iki dirungokno ayo usap disyukur terus balene apa demek wong wedok asing wong wedok sing ora iso dirapi sing iso dirapi tanpa aling-aling terus demek kelamin anak ajar, demek nganggo kok nganggo pepek, terus demek golongan duri anak ajar, lagi adukan bukan kita takoni terus ben orang katam ya ora apa-apa ae katame tak kali wong tuwa ya mocone lurun sing akeh gedean Nur bila ayo mesti jeneng kan ayo Nur mau peteng dile ning gurine cagak sing mari wa sunanu salah satu asya pokoke kan mau wa sahibul jababil lan wong sing duweni tatu yang sahu musa alaihi ngatasi tatu wa yatayammamu lan nayamumi lan tayamum wa yusolli lan sholat wa la i'adata lan ora usah baleni alaihi ngatasi mengkono wong sing duweni tatu ingkana lamun ana apa watuha deree tatu ngaladungke ning ngatasi suci kejadiane nalikane suci wa yatayammamu lan tayamum iku li fardhatin kanggone saben-saben salat fardu wa yusolli lan salat ditayamumis kelawan tayamum wahidun apa siji masya'a sing karep sapa wong minan nawafili saking pira-pira salat sunah. Jadi nek tayamum nggo salat fardu isone dhuwur ya dhuwur tok, asar ya tayamum meneh. Nek wudu nganggo banyu oleh saiki wudu terus dienggo salat maghrib bariku durung batal ngenteni isya wudu dienggo ora usah wudune nalikane salat isya oleh, tapi nek tayamum ora oleh. Paslon wa kullu ma'in saben-saben cairan kharaja sing metu minasabila ini saking dalan loro iku najisun najis ilal mania kecuali mani. Jadi yang tidak najis hanya mani. Selain itu semua cairan yang keluar dari dua jalan, jalan depan maupun jalan belakang itu dianggap sebagai najis. Ya. Dianggap sebagai najis termasuk kalau itu termasuk keputihan itu kan cairan itu yo dianggap sebagai najis wa ghuslu jami'in wa ghuslu jami'il abwari lan mumbah sekabehane uyah wal awrati lan kotoran wajibun wajib
illa qaula sobi kecuali uyoe bocah cilik alladzi sing lam yakul ora mangan atau amak ing panganan painau ya dulu painau mongko sedune uyoe cah cilik sing durung mangan apa-apa ya dulu suci birasil maing lawan nyiprati banyu alaihi ngatasé uyo wala yu'falan qurati makfu ansaiin saking suci-suci minan najasati saking pira-pira najis ilal yasiro kecuali sithik minat dami saking getih wal qaihi lan nanah wala nafsa lahu lan barang lan nafsa sing ora ana getih lahu tetep kedue rumah sakilatun apa mlaku. Jadi sing dimakfu tegese ora dianggap sebagai najis adalah sesuatu yang sedikit getih sithik nanah sithik lan kewan atau perkara sing ora duwe ora tidak ada darah yang mengalir. Ayo, saiki gede meneh. Ora iso cawe itu ngadeg. Kok mulai ngomongin kudu ireng. Kewan sing ora ana getahe. Siji, loro, telu, papat, apa? Semut, dijere. Apa? Cacing ana getahe sih. Cacing yang diketok getahe sih. Ketok mancing kuwi. Apa? Kewan, tau ora kewan tau ora? Lalu, dijere. Set, wah, macam tu. Wei, bantai. Nor, apa? Apa? Ben. Apa? Lebah, jejere. Di orang kita coklat-coklat. Apa? Kupu-kupu, ini. Kaki seribu. Jejere kaki seribu gak ada ketemu. Jejere. Jejere kudu ngiram. Gelik, kau sing gelik ning pojokan coba kau. Ayo pindah, kono pindah. Oh. Gelik. Ayo. Apa? Kewan sing ora ono getahe. La ilaha illallah. Ulat, jejere. Cicak, jejere. Semut wes. Siput, jejere. Ya. Enggak dari luarnya kenal. Kunang-kunang, laga-laga, salah. Orang jalan neng, bisa neng. Tumo. Ya, tumo itu kita yang dicoba orang kita dewi, orang kita. Nah, ida waqa'a nalikane tumiba mau sing disebutno fil inahi ing dalem wadah wa matalan mati fi ing dalem wadah. Painahu mongko sedune kewan iku mau layan susu ora najisi apa kewan mati bu ing wadah. Wal hayawanu utawi kewan-kewan kulo ya sakabehane kewan iku thayyibun suci ilal kalba kecuali asu wal khinzira lan celeng. Wa malan barat tawalada sing lair apa mah min huma saking karone asu lan celeng. Ana asu kawin karo wedhus duwe anak jenenge weleh, wedhus celeng. Ngono iku ya berarti najis. Ana apa neh? Asu karo wedhus jenenge wesu. Wedhus asu. Utawa asu kawin karo pedhet, jadi karo sapi sasu jenenge.
Au min ahadimah utawa lair saka salah sijine karone. Titik. Wal maitatu utawi batang kulua sakabehane batang iku najasatun najis illa samaka kecuali iwak wal jarada lan wala wal adamnya lan anak adam wa yusilu lan diwasuh apa al-ina wa yusalu lan diwasuh apa al-ina awadah min wuluhil kalbi saking dilatane asu wal khinziri lan celeng diwasuh sab'a marotin pitung hambalan ihdahuna salah sijine pitu biturabi lawan lemah wa yusalu lan diubah min sairin najasati saking sekabehane pira-pira najis marrotan wahidatan ambal sepisan takti alaihi nekaake alaihi nekaake ubahan alaihi nakase najis wasalam utawi ping telu iku afdhalu luwe utama ite wa idza takhallalat lan nalikane menjadi cuka apa al-khamratu minuman keras binafsiha sebab awak dhewe taurat mongko suci wa ittakhalalat lan lamun dadi cuka bitarhi syai'in lawan nyemplungake suci-wiji fiha ing dalem khamrah ing dalem minuman keras lam tadhur mongko ora suci perkara sing apa jenenge cuka iki ya cuka itu anggamene saka apa jenenge sing dijupuk apa manggar nanti manggar kembangnya klopo itu kembang klopo di ketok terus netes sama banyune nah banyune ning dimbarno iku terus dadi jenenge tuak berarti dia mengandung alkohol terus nek dimbarno terus alkohol hilang bereaksi terus ini dari kecut dan ini cuka. Nah, ketika terjadinya cuka itu tanpa menambahkan ragi, tidak menambahkan sesuatu apapun, maka iki suci. Cukai suci. Tapi nek ditambahi ragi, minuman kerasnya tuahe mbok tambahi ragi, maka dia tetap najis. Paham ya? Jadi nek alamiah ini tetap suci. Nah, terus lorokas. Kita kelas sepuluh dino limo pas katame tanggal 15. Kabeh piro? Ning ngene halaman apa ya? Piro? Itulah sampai komposisi kabeh itu halaman piro? 71 sing kuning. Sing iki ya nabi lah. Itu sisi ya. 74 nih dibagi 5 gitu. 70 pira iki? 74 dibagi 5 gitu. Gak bisa tak aja. Gak bisa 12 itu. 70 bagi 5 cak gede gak bisa. Pira? 14 dino 5 halaman 14 dino. Saya ini tekan halaman pira? 7 lagi halaman itu apa 8 terus halaman 10 berarti paslon wayang munculan tentu minal farji salah kata dimain wayang munculan tentu minal farji sangka perci salah kata dimain lah salah satu dimain apa telu biro-biro geteh damul haidi geteh head wan nifasi lan geteh nifas wal istihadah lan geteh istihadah fal haidu tawi head wa yo head iku al khariju sing metu min farjil mar'ati saking perjine wong wedok ala sabil sihhati ngatasi dalan sehat min ghairi sababil wiladati saking liyane sebab nglairake
Walau nu utawi warnane haid iku aswadun ireng muhtadimun muhtadimul ladai hitam abuang banget saking abangnya tadi jadi merah menyala kambangan ireng abang nanti abang saking abangnya terus jadi ireng apa konklusi ya pokoknya itu berapa rencana wanifasu utawi benar nifas gua ya nifas iku al-khariju sing metu akibal wiladati sakmurine nglairake wal istihadatu sing nomor 3 istihadah gua utawi istihadah iku al-khariju sing metu fi ghairi ayyamil haidhi ing dalem liyane dina haid. Jadi ada 3 darah yang keluar dari kemaluan yang pertama jenenge haid rupane abang rupane ireng mergo banget tenabange jadi untuk ireng-ireng ke merah-merahan merah menyala loro nifas darah yang keluar setelah melahirkan sing ketelu istihadah itu darah yang keluar di luar jadwalnya haid. Jadi misalnya haid itu maksimal 15 dino. Ana wong wedok ngetokno getih tanggal 1 nganti tanggal 9. Wis, nanti tanggal 9. Kemudian setelah tanggal 9 mandek. Wis, setelah tanggal 9, 10, 11, 12 mandek. 14 hari ke-13 tanggal 13 karo 14 15 jadi ketana kita guys iku sehat tapi begitu hari ke-16 kok ketana berarti dene istihadah paham ya mergo apa jenenge maksimal 15 hari masa suci maksimal juga 15 hari nah wanifasu lan mangsa nifas wa aqallul haidi sidik-sidike getih haid iku yaumin wa lailatin iku yaumun wa lailatun sedina lan sore wa aktsaru lan akeh-akeh haid sing paling akeh maksimal khamsata asyara 15 yauman apane dinane wa ghalibu biasane haid situn ausabon 6 utawa 7 titik. Jadi biasanya rata-rata perempuan itu mengeluarkan darah haid selama 6 atau 7 hari. Ana sing luwih sithik, ana paling sithike sedina songi, paling akeh 15 dina. Wa aqallu nifasi utawi sithik-sithike nifas iku lahdatan sak ceritan. Jadi sak cerita apa? Wa aksaru akeh-akeh situna yauman suwidak dina wa ghalibu biasane arbauna 40 yauman apane dinane wa aqallu tuhri utawi sithik-sithike suci bainal haidataini antarane haid loro iku khamsata asyara 15 yauman apane dinane wa li ahadin wala ada lan ora ana batasan li aksarihi kangune akeh masa suci. Jadi masa suci itu minimal itu adalah 15 hari. Lah yang paling banyak berapa? Ora ono. Ya. Ora ono masa suci itu ora ono ya. Paling banyak ono wong sing 4 tahun ora tau haid blas ono wong
lunga kaji terus ngombe obat KB sehingga selama kaji ora haid blas ya ono. Ya, jadi ini masa suci tidak ada batasannya, tapi ada batas minimalnya. Minimal antara dua haid adalah 15 hari. Wa aqallu zamanin tahidu fi al-mar'atu. Wa aqallu lan sing zamanin waktune tahidu sing haid fi ing dalam zaman sapa al-mar'atu wong wedok iku tis'u sinina songo sangang tahun. Sangang tahun. Ya, wong wedok haid itu sangat tahun, paling cepat sangat tahun. Kurang dari 9 tahun kalau ketokno geteh, itu berarti orang haid. Jadi haid itu dimulai 9 tahun. Atau bisa lebih tidak bisa lebih cepat. Nah, sangat tahun. Wa aqalul hamli siri-siri wong hamil iku sitatu asyurin 6 sasi. Wa aqsaluhu suwe-suwene wong hamil iku arba sinina 4 tahun. Wa ghalibu rata-rata ni hamil iku 9 asyurin sangang sasi 9 bulan itu rata-rata. Wa ya'rumu lan haram bil haidi sebab haid wa nifas lan nifas tamaniatu asya'a 8 perkara. Wong sing lagi haid nifas tidak boleh melakukan 8 hal. Nomor 1 as-sholatu sholat, rantuk sholat. Wa shaumu rantuk poso. Wa qiraatul Qur'ani lan rantuk maca Qur'an. Wa masul mushafi demek mushaf. Wa hamalahu lan gowo mushaf. Wa dukhulul masjidi rantuk mlebu masjid. Wa tawafu rantuk tawaf. Wal waqu lan rantuk ngalap suka. Wal istimta'u lan rantuk bersenang-senang. Bima lawan barang baina surati kang tetep ing dalem antarané budel warubati lan dengkul. Piro berarti pesan 8 ya. 8 hal yang tidak boleh dilakukan orang yang haid atau nifas. Kowe gawe wedok cantik, kowe haid, ora untuk salat, ora untuk puasa, ora untuk maca Quran. Jadi nek kowe melu tahlilan haid kok melu tahlilan yo, nek niatmu kok maca alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fi. Kowe kok muni ngono krana maca Quran haram. Tapi nek muni ngono krana apa? Wiridan ora apa-apa, yo. Kul wallahu ahad. Utawa muni ngene, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowe krungu kabar ora mati. Ana wedok krungu kabar mati muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek kowe muni ngono kok menyadari bahwa dia mengucapkan Quran, maka dia haram. Tapi nek muni ngono krana dekne apa zikir ora haram. Wes, utawa kowe donga kok muni Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kok kowe muni ngono menyadari bahwa itu Quran haram. Tapi nek kowe donga krana kowe sing njaluk iku Rabbana atina, maka ora haram. Wes. Wa yarumu haram alal junubi ilanan barang to. Leleng jadi mau wedok to. Wa yarumu lan haram alal junubi ing atase wong sing junub. Junub itu berarti durung atus gede. Khamsatu asya'a lima pira-pira perkara. 1 as-sholatu sholat. Wa qiraatul Qur'ani lan maca Qur'an. Wa masrul mushafi lan demek mushaf. Wa hamluhu lan gowo mushaf. Wa tawafu lan tawaf. Wal lubsu lan tengok-tengok fil masjid ini gone masjid. Contoh we, suno kok teman-teman gone masjid. Wa yahrumu haram alal muhditsi ing atase muhdati ing atase wong sing kena hadas salah satu asyaat lu pira-pira perkara. 1 as-sholatu sholat wa tawafu lan tawaf wa masul mushafi lan demek mushaf wa hamlul lan gawa mushaf. Ya, itu telung perkara, 4 perkara sing ora entuk dilakoni wong sing duwe hadas.
tegese hadas cilik. Hadas cilik telung perkara, hadas gede sing majibake junub ora entuk nglakoni 5 perkara. Sebutno, mulai kok kono. 5 perkara sing ora entuk dilakoni wong junub. 1. Jaluk apa iku cai latihan berjiwaca. Junub ora entuk nglakoni 5 perkara. 1 apa? Apa? Mulai bar kok ditakoki gak ero piye? Ngajian lho kowe. Apa? Sholat dijere. Baca Al-Quran dijere. Bawa mushaf dijere. Tawaf. Terus istongka sapa? Tengok-tengok ning masjid. Wong nehet. Wong sing het ora entuk 8 perkara nur. Apa? Nur. Bukan soko, apa? Ora entuk salat, dijeri nur. Poso. Apa? Ngaji. Maca Quran, dijeri. Demek mushaf, dijeri. Bawa mushaf, dijeri. Tengah-tengah ning masjid, dijeri kok burine. Tawaf. Babi biru, 3, 4, 6 itu kurang sito. Walu. Apa? Apa? Bersenang-senang antara gol, tokas. Ono si tongkas belum disebutno. Ngalam suko itu hubungan suami istri dulu. Orang tok naam kita musolati kalau wallahu a'lam. Alhamdulillah kenalan seto jadi cawe itu kaiso ngadeg jalanan terus ya. Lapus mulai susuk pagi. Alhamdulillah.